sak kene gilingan kok nek kemukus ngono iki. Kene ku ora nek kemukus goblok iki. Iya maksud iki nek gilingan kok nek kemukus mancing. Gilingan ya ora enak. Mancing. Piye kene kowe tok rokok wisan? He? Pengen setok rokok. Lah ya kowe ngadek kok rene genteng. Iki aku titik tak kek dis 20.000 tak kontokne rokok itu iki lho. Tenane. Dur bangsamu iki. Iki nganggo parikan ngono to, ora to? Ayo, parikan. Rame men to, kuwi genah iki rebutan apa to, Cah? Ya, campur sari ya rame ya, Bu. Oh, ala iya ya. Coba nek kok sidah ora anteng. Begeng. Ya. Mangan graji entek limo, salat ngaji cagak agama. Ayo yo. Selama setahun ini ya. Wih, genah. Panas. Iki apa-apa? Apa? Iki wis piyene lagi iki. Lagi metune ngono lho. Lagi iki piye? Terus piye? Wancane ambles bumi iki langsung wus. Udul ngono. Ora umum. Maksud iki selama pandemi. Ora nek lerene. Ora nek lerene. Ora harus tak bebas tugas. Oh, iya ya. Bebas tugas. Bebas tugas iki maksud iki liyane do ngerek, do laser iki caca yo kanggo ngene iki. Wih. Kowe udeng ora kanggo ning ndi wae? Ning ndi? Ning waduk Gajah Mungkur. Panggung yo neng. Boleh nggo penyanyi-penyanyi ngene ya. Ora. Ora. Penyanyi ini ya bangsane iwak, duyung ngono gitu ya. Mancing. Ya jenenge kabeh dirumahkan berarti ya seniman sak Indonesia dirumahkan. Allah. Iki ilmu tuwek lek tak biacok. Ilmu tuwek biacok. Ya lanjut nih. Allah. Parian, parian. Iya, iya. Parian, parian. Dua, tiga. Misu sih. Piye maksudnya apa? Aku mau melu guyu lho asli. Aku sih tak guyu ki apa. Wis pokoke kowe ra mudeng guyu ngono wae lah. Lah iya meneh apa ngono lho. Pengen tahu ya. Pengen tahu ya. Iya kepo lah mbote kan yo kudune kepo. Sini dong. Terima kasih. Dua tiga ikan berlari. Dua tiga ikan berlari. Dan lanjut no. Aku lali. Pokoknya dulu bini bini di apal. Ya, saya mau kuwerti. Mulai waktu. Teng, sepiran. Ayo toh. Nanti lali toh. Eh, pikiranmu ini mau tahu tak rusak. Orang kok orang di orang dio. Orang kok orang kok mikir apa? Aku mau kalian kok aku ini loh. Orang kok sok arpa. Gosok. Buka yuk. Tem. Tem. Apren acak